Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma Allah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi ma Allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum ahlut tuqa wan naqqa wan najah. Amma ba'du. Dumateng sedaya para masyayikh, para kiai, para gus, keluarga besar Pondok Pesantren Raudhatul Thoribin, khususipun dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Mustofa Bisri wa ahli baitih, sedaya jajaran kepengurusan Madrasah Raudhatul Thoribin, Bapak Ibu sesepuh bini sepuh hadirin wal hadirat bil iktifa wal iktisar. Bapak Ibu pangapunten, kira-kira panjenengan kepingin napa mboten gadah anak ingkang sholih sholihah sukses barokah? Pingin. Ana 6 perkara sing kedah kula lan panjenengan sedaya paringi bekal dhateng putra-putri kula jenengan sedaya. Mugi-mugi ndadosaken putra-putri kula jenengan dados anak ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin, sukses barokah. Sing pertama inggih punika disangoni al-himmah al-qawiyah. Disangoni cita-cita ingkang kuat. Wonten setunggalipun dawuh, himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. Bapak Ibu, putra putri kula jenengan 10 tahun yang akan datang, 15 tahun yang akan datang, pripun keadaane, piye uripe niku ternyata berhubungan kalian cita-citanya hari ini. Menungso niku saged urip sekawan dasa dinten nek boten dahar. Saged bertahan hidup 7 dinten nek boten ngunjuk, boten nginum. Tapi menungso niku boten saged urip. Sak menit, 2 menit boten saged urip. Nek boten gadah cita-cita, boten gadah harapan. Kula jenengan ngantos sak mangke kok tasih urip niku bukti nek tasih gadah cita-cita. Mbah kepengin nglunasi utange, mbah kepengin ngepolno kreditane, mbah kepengin ngentas anak putune. Allahumma amin. Himmah niku wonten kalih. Sing pertama inggih punika enten sing diarani himmatul ulya. Cita-cita luhur. Ingkang dimaksud cita-cita luhur niki inggih punika cita-cita ukhrawi. Kula jenengan kepengin ngeraih derajat mulya ing dalam akhirat, mlebet swarganipun Allah, kuat ngelakoni ibadah, tetepe iman, niku kudu dibarengi kanthi himmah qawiyah. Kula contohaken, kula nate maos tunggalipun artikel teng Arisalah. Niku wonten kisah nyata tiyang Surabaya niku enten sing jenenge Ibu Muslimah. Ibu Muslimah niki perdamelane pemulung. Mendeti rosokan, kertas, plastik ngoten niku. Sedinten angsal duit selangkung kadang 3 doso. Yang mbak niku gadah cita-cita kuat, kepingin tumbas wedhus damel kurban. Saking kuate cita-cita niki, yang mbak motong bambu. Bambu panjang niki dipotong, setiap ruas diparingi bolongan, dibeto wangsul. Ditangkleti tangga kiwa tengen yu Muslimah, ring bambu sakmono dawane kok dibeto mantuk gawe apa? Tak gawe tabungan celengan. Lah kok sakmono dawane iki ape nabung apa yo? Aku kepingin tuku wedhus tak gawe kurban. Lah nek nabung piro? Nek wayah mergawe oleh duit 30.000 yo tak tabungno 3.000. Nek oleh 20.000 yo 2.000. Tanggane do muni, yu wong nabung 2.000 3.000 kok pengin tuku wedhus ki sok apaan hasile. Bapak Ibu istiqomah, Ibu Muslimah niki nabung 2.000 3.000 kalih tahun celengan bambu niki dibelah.
Dihitung ternyata angsal arto kalih juta, ditumbasne wedhus gibas nggih empun angsal, najan ora pati gedhe tapi empun sah damel kurban. Tanggane sing muni kapan yu? Wong dhuwit 2000 3000 kok iso kurban kapan? Tanggane sing muni ngoten niku ngantos sak mangke nggih dereng kurban ngantos sak mangke. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. Kula nate diceritani rencang kula. Iki cerita nyata juga saking Bandung. Kula gadah rencang asmane Mas Galunggung. Tahun 2014. Ya mbake niku teng kantor Kemenak. Kenalan kalih tiyang niku sarunge rada ngepir, kopiahe rada abang. Kenalan. Jenengan sinten? Kula Bambang, kula Galunggung. Loh, Pak Bambang kok teng kantor Kemenak nikah jenenge napa? Kula daftar haji, Mas. Lah perdamelane jenengan napa Pak Bambang kok saged daftar haji 2014? Kula tukang becak, Mas. Bagaimana mungkin seorang tukang becak kok saged daftar haji? Mas, kula kangen Ka'bah niku 14 tahun, Mas. Kula rindu Ka'bah, kepengin daftar haji niku pun 14 tahun. Ngeten niku kula nek becak angsal 50.000 tak tabungno 10.000, nek angsal 30.000 tak tabungno 5.000. 14 tahun Mas kula. Ngempet. Alhamdulillah sakniki pun angsal 2 juta. Ngeten niki sok pelunasane pripun kula nggih mboten saged ngertos kok Mas ngoten. Keranten Mas Galunggung niki terinspirasi piyambake matur pun Pak Bambang mboten usah kuwatir pelunasane jenengan kula lunasi hari ini. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. Bapak Ibu jenengan sakniki sampun nabung napa? Utang nek utang iki jenenge ora nabung, utange mblanjake niku. Tahun 2009 Bapak Ibu kula niki ketamon bocah-bocah istimewa. Enten lare 3 niku nek melampah niku cekelan pundak. Runtung-runtung ngoten niku. Kula tangkleti, kok sami ngriki wonten napa Kang? Lare 3 niki ternyata tunanetra wuta sedaya 2009. Kula kepengin mondok teng mriki Pak Yai. Loh, pondok kene iki pondok salaf lho Kang, ora ana ijazahe, nggih mboten napa-napa. Asramane beda, nggon salate beda, terus nggon turune ya beda, nggon ngajine beda. Sing tak kuwatirno engko sampean mondok teng mriki tambah nyusahno santri liyane. Pun ngeten Pak Yai jenengan paringi wekdal kesempatan seminggu. Nek teng mriki pun apal, dalan-dalane mboten ngrepoti kangkang santri lintune jenengan tampa. Tapi nek mboten apal jenengan tolak mboten napa-napa. Akhire nego ngoten, nggih mboten napa-napa kula paringi wekdal seminggu. Ternyata estu pun apal. Kula tangleti, kok kepengin teng mriki kepengin napa Kang? Kepengin ngapalne Quran Pak Yai. Lah kok pengin ngapalne Quran lah nggih to Pak Yai wong kita niki wong wuta. Umpami pengin mulyakno wong tuwa kanthi bondo donya paling banter kita niki dadi tukang pijet. Paling banter. Lah terus saoran-oran kula niki nek apal Quran. Umpama ora mulya ning donya, ora iso ngekeki kebanggaan wong tuwa ning donya, sok teng akhirat kula kepengin nagih janjine Kanjeng Nabi nek anak apal Al-Qur'an benjing saged mulyakno tiyang sepahe. Bapak Ibu lare 3 niki setoran kalih kula nabung. Enten sing sekawan ayat, enten sing sedasa ayat, 12 ayat, ben dinten setoran kalih. Alhamdulillah sing setunggal 7 tahun hasil. Sing setunggal 6 tahun. Sing setunggale dereng. Sing lare sing 6 tahun niki angsal beasiswa teng Bet Quran Tangerang. Teng mriko dibina kalih Profesor Dr. Quraisy Shihab beberapa bulan sampai hampir 1 tahun. Alhamdulillah bakda ngoten sakniki piyambake teng Bandung. Ngelola pondok pesantren jenenge Pondok Sam'an. Sam'an niku pendengaran. Soale gurune niki wuta, santri kula niki wuta. Sing diasuh teng riku, santri-santri teng riku sekawan dasa, wuta sedaya. Dadi kiyaine wuta, santrine ya wuta. Sing normal teng pondok namung kalih, sing tukang masak karo sing tukang resik-resik. Kula tangkleti, Kang, pingi Riyadin sowan niku kula tangkleti. Sampeyan wuta, santri-santrine wuta kabeh, nggih Pak Yai. Lah ngono ki yo tau tabrakan Kang kula ngoten. Ya sering Pak Yai wong padha raroe ngoten. Ternyata Bapak Ibu sak badane apal Quran, nasrul Quran, nyebarne Quran, nglakoni ilmune Quran. Tiyang sepahe niki sakniki mumpun dimulyake. Benulan nggih dikirimi mak isae. Didamelke griya rada sae. Oh ternyata
Lare niki mboten sah ngentosi teng akhirat. Teng mulya, teng donya niki pun diwujudne kalih Allah, wong tuane dibanggakne kalih lare niki. Himmatur rijal tuhdimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung. Bapak Ibu, PR kula jenengan, datang putra-putri kula jenengan sakniki napa? Miskinnya cita-cita. Lare sakniki niku nek tasik TK, tasik MI ngoten niku Masya Allah cita-citane kaya ya. Anak kula sing TK kula tangkleti sok ben pengin dadi apa le? Astronot ngoten. Tak kira to ya astronot niku napa jebule ternyata sering ndelok Upin karo Ipin ngoten niku. Oh, ternyata. Tapi ternyata ketika pun masuk teng SMA, teng aliyah, teng lare-lare ingkang usia-usia sak menten niki mulai kendo cita-cita. Kula nate teng salah satu sekolah menengah atas teng Bojonegoro niku ngisi kula timbali lare setunggal. Mas kelas berapa, Mas? Kelas 3, Pak Yai. Loh, sebentar lagi lulus, nggih. Lah ngene iki sok ben nek lulus pengin dadi apa, Mas? Halah Pak Yai kok pengin dadi apa? Lulus lho wis apik. Lare sakniki ditangkleti cita-citane lulus pun sae, Pak Yai. Kula nate teng salah satu universitas teng Surabaya nangkleti lare mahasiswa semester 8. Pun badhe skripsi Mas, sampun Pak Yai. Lah ngene iki sok ben nek wis dadi sarjana ape dadi apa, Mas? Lah niku Pak Yai ngeten iki nggih beban. Zaman SMA riyen Pak Yai niku tasik derek tiang sepah, pulsa derek tiang sepah, dahar derek tiang sepah, napa-napa derek tiang sepah. Niki biaya kuliah kula 4 tahun Pak Yai, niki 80 juta. Niku dereng kose, dereng pulsane, dereng bensine, dereng napa-napane. Ngeten iki beban Pak Yai. Nek riyen SPD niku sarjana pendidikan Pak Yai, sakniki SPD niku sarjana penuh derita. Tonggo-tonggo nakokno jere sarjana kok nganggur ngoten. Mari sakniki niki himmahe mboten qawiyah. Dhaifah. Makanya ingkang kula jenengan tanamkan kudu tiyang niku gadah himmah ingkang qawiyah. Sing nomor loro ana himmatus sufla, cita-cita duniawi. Soale sami, himmah kalih izzah niku beda-beda sithik. Izzah kemuliaan niku nggih wonten kalih, wonten sing diarani izzun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Sing nomor kalih enten izzun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Izzun yafna niku apa? Kemuliaan yang akan sirna niku kemuliaan-kemuliaan duniawi. Lurah, camat, DPR, menteri, presiden, niku kemuliaan-kemuliaan yang akan sirna. Zaman dadi lurah mulya, 3 periode mulya. Enten kumpulan ngoten niku kursine empuk-empuk teng ajeng. Wis ora dadi lurah mantan lurah tengguri melu kursi atom, melu wong-wong. Kemuliaan yang akan sirna. Zaman dadi presiden mulya, bakdo mantan presiden dino-ino. Ngoten niku pun biasa. Kemuliaan yang akan sirna. Sing nomor kalih enten izzun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Napa? Habibullah. Orang yang mencintai dan dicintai Allah. Putra-putri kula jenengan teng leteh ngriki pangapunten. Umpama ditakdir karo Gusti Allah dadi wong tani, dadi wong buruh, mungkin dianggap wong cilik, tapi nek dadi Habibullah itu kemuliaan yang luar biasa. Taat datang ngersane Gusti Allah. Allahumma amin. Dadi pedagang sing taat, dadi pejabat sing taat, dadi pengusaha sing taat niku Habibullah, orang yang mencintai dan dicintai Allah. Tapi keranten kula jenengan urip teng alam donya. Donya niki ya kudu diparingi himmah. Kersane nyambut gawe ben semangat. Kersane ngeraih donya niku ben semangat, boten dados tiyang ingkang males. Carane mungkin dengan muasyarah ingkang sae. Mungkin dengan mengafirmasikan sesuatu ingkang sae. Nulis sesuatu ingkang sae. Kula contohaken, kula dek wau ngobrol kalih Guse. Kalau beberapa ngisi acara haflah sakniki niku background-e rata-rata rupane ngeten niki. Biru-biru rada. Oh, ternyata niki pemandangan teng pundi-pundi sakniki. Pondok kula mangke dalu muadaah, background-e nggih rupane ngeten. Kula angen-angen, oh ternyata apa yang kita lihat itu mengafirmasi. Menginstal otak berupa tindakan. Bocah-bocah ki mungkin lunga-lunga petuk kantor-kantor MBG. Ngene iki kabeh rupane, Pak. Dadi sandalan-dalan sing diwasi MBG akhirnya gawe background kaya MBG, Pak. Nggih. Lho niku estu.
Kula gadah kanca. Gadah perusahaan asmane Aksa Media. Perusahaan ini berbasis alat-alat komputer, alat-alat lunak komputer. Kula tangklet, Mas, perusahaan Aksa Media niki cara saulan ngeten niki omsete piro, Mas? 8 miliar, Pak Yai, 10 miliar. Dajal Mas, aku ki dikasih kisi-kisi, dikasih bocoran, sampai umure jek 30 tahun. Lare niki usianya tasik 30 tahun. Anak lagi siji, bojo yo jek siji, Pak. Omset 8 miliar. Ngeten niki rahasiane pripun? Ya mbake, lah niku sekalian kula tangklet Pak Yai. Tangklet nopo, Mas? Kula winginane niku buka-buka buku, buka-buka kitab, buka-buka ngoten niku. Ketemu kalih buku harian kula zaman kula kelas kalih sanawiyah. Kelas kalih sanawiyah. Jadi usia cara 18 tahun niku kula gadah buku harian. Zaman biyen mboten enten WA, mboten enten HP, zaman biyen damel buku harian. Jenenge buku napa niku buku harian niku jenenge? Diare iku mencret to Bu kok diare. Diary kok diare iku piye kok? Diare niku mencret, hati-hati nek maca hati-hati. Diary padha karo bocah saiki AI kok AI iku. Diary. Teng buku harian kula niku Pak Yai, kula serat, kula catet lulus sanawiyah, kula kepingin teng Malang mondok kalih sekolah aliyah. Lulus aliyah neruske mondoke kalih kuliah teng UIN Malang. Bakdo niku kula seneng kalih komputer, kula kepingin usaha alat-alat lunak komputer. Kula syarat sedaya. Ternyata Pak Kiai, 75% sing kula serat teng buku harian kula zaman kula kelas sanawiyah kelas kalih niku ternyata diwujudkan dening Allah. Kok saged ngoten? Nggih. Catatan niku ternyata betul-betul menjadi afirmasi, menjadi doa. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an nun wal qalami wa ma yastur. Wal yaktub bainakum katibum bil adl. Nek duwe utang piutang, transaksi apa wae sing sekirane penting catet. Termasuk utang piutang, transaksi jual beli, catet. Sekolah, lulusan dianggap penting, catet angsal. Nikah niku penting, catet. Kok ana wong nikah ora dicatet, berarti ora patek penting. Mulane barang sing penting kudu dicatet. Biyen Mas wong Yahudi wong Nasrani. Niku nek kepingin dongane mustajab. Niku lunga ning Syam, ning Palestina. Niku ana sing jenenge tembok ratapan, Haikal Sulaiman sing dibangun karo Nabi Sulaiman. Tengriku bathoke ditemplekne terus dicatet apa sejane cita-citane terkabulkan. Lah sakniki Bapak Ibu kula jenengan niku ternyata yo duwe tembok ratapan modern, tembok ratapan gaya baru. Jenenge status WA, status Facebook niku. Niku sing jenengan serat tengriku diwasi tiyang kathah, ditingali tiyang kathah niku ternyata gampang mustajab. Kono ibu-ibu senengane ngrasani tangga lewat status, tanggane cangkeme bujat kabeh ngoten niku. Urepe ya 5 tahun 10 tahun ya mung urusan karo tangga terus. Mulane nyatet sak nyatet sing ati. Apa yang kita catat, apa yang kita lihat niku ternyata mengafirmasi menjadi doa dan berupa tindakan. Mulane background sakniki haflah ngeten niki perkara kakean delok MBG rupane ngene iki, Pak. Nggih. Lho kula mbuktekne. Niki mboten enten realitalit nggih niki nggih. Kula tak nyemangati santri. Malam pertama. Kula nikah niku 2007. 2007 nikah. Nggih sami kados dipun aturaken kepala madrasah kala wau. Santri iku pokok mantuk langsung nikah. Kula sami, mantuk perkara nikah. Ceritane nikah kula niku beda karo kanca-kanca. Nek kanca-kanca niku teruse atas dasar cinta. Pokok wong nikah ora cinta niku pasti menderita. Lah kula nikah niku perkara ngesakne, Pak. Kula khidmah teng pondok. Kula khidmah niku 6 tahun sampai 7 tahun teng pondok. Niki wonten salah satu santri putri, kebetulan kula nggih ngucal teng pondok putri. Niku enten ingkang nyipi, bocah iki ya ayu omahe Ponorogo. Niku nyipi. Kaya-kaya nyata diparingi jubah rupane ijo kalih Mbah Yai. Dikengken maringne kula. Enjing bakda subuh, santri putri niki matur dateng Yai, Yai dik dalu kula nyipi kaya nyata. Nyipi apa, Nduk?
jenengan maringi kula jubah rupane ijo. Oh alah nduk, jubah iku pakaian. Pakaian nek ning Al-Qur'an iku simbol jodoh. Berarti kowe tau niki arep oleh jodoh, nduk. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wong wadon-wadon kuwi pakaiane sira kabeh wong lanang, sira kabeh wong lanang pakaiane wong wadon. Berarti kowe arep oleh jodoh, nduk. Lah terus nyipine piye, nduk? Dikangen maringne Pak Toha, Mbah Yai. Oh, berarti Pak Toha kuwi jodohmu, nduk. Wes ngene, liburan iki ndang dolan rono mumpung arep liburan, nggih Mbah Yai. Critakno nyipimu apa enenge ndang gage njaluk dilamar ngoten. Akhire lare ayu cah Ponorogo ki dolan tenggen kula. Estu Pak, tulung Pak, jenengan lamar kula Pak, tulung ngoten. Lah ana bocah santri putri ayu njaluk nglamar kan kula ngesakno umpama gak tak lamar Pak. Dadi akhire ringkes cerita kula ijab kabul. Bakto ijab kabul, bakto maghrib pun ijab kabul. Kanca-kanca santri wong wis kang wis tuwa ae ndang mantuk rasah tunggoni santrine wis tuwa kula. Ngantene wis tuwa. Mlebet kamar bojo kula niku kaget. Kaget niku soalnya kamar kula niku kula templeki 3. Setunggal gambar Ka'bah. Nomor 2 gambar mobil, nomor 3 gambar griya. Bojo kula niku kaget. Pak nek nimbali kula tasik Pak, najan dadi bojone Pak. Perkara kulino dadi santri nek nimbali Pak. Niki maksudnya nopo Pak? Oh, iki doa kita, Dik. Ini impian kita, ini harapan kita. Awake nek mlebu kamar Dik nyawang gambar Ka'bah awake wong Islam, kapan awake iso nyempurnakno agamane. Mobil Dik sampean omahe Ponorogo, aku Bojonegoro. Iki nek awake nikah 5 tahun Dik, terus duwe anak 3 urung duwe mobil. Nek wayah riyaya nek mudik polahe kaya apa Dik? Anak pertama ning ngarep, anak sing nomor 2 dicepit ning tengah. Anak nomor 3 digendong. Lah terus kok berase mentoke PTE didelek neng didik ngoten. Wong soalé Bojonegoro niku gadah unen-unen. Mantu dolane maratuwa modal 200.000, 300.000 paring maratuwa, tapi mantuk niku barange maratuwa dibetos sedaya. Teng mriki nggih ngoten nggih. Nggih wis padha wae. Awake kudu duwe mobil, Dik. Omah kabeh wong rumah tangga mesti kepingin gawe omah. Bapak Ibu ternyata 2007 kula nemplekne gambar niku. 2011 awal niku karo Gusti Allah empun dikersakne, ditakdirne nggih empun saged teng Mekah, nggih empun saged tumbas mobil najan elek-elekan, nggih empun damel griya najan ukuran 5 kali 6 meter. Oh ternyata himmatur rijal tuh timbul jibal. Lah pertanyaane Bapak Ibu, jenengan sakniki empun nempelne gambar nopo? Jangan-jangan mlebet griya empun enten gambar templekan BMT ngoten. Empun kalender bank ngoten niku. Jenengan mlebet omah, kok langsung ono gambar BMT apa bank, niku pun terinstal di otak kita. Kapan lunas, kapan utang maneh, Pak. Mulane tulung, griya niku ditempleki gambar pondok, gambare para masyayikh, supaya terafirmasi menjadi doa anak-anak kita kumantil karo pondok, kumantil karo masyayikh. Allahumma amin. Tunggal disangoni himmah qawiyah. Disangoni cita-cita ingkang kuat. Sing nomor kalih kudu disangoni al-ulumul wasi'ah. Disangoni ilmu ingkang luas. Bapak Ibu pangapunten. Leres ingkang disampaikan sambutan madrasah kula wau. Wis to santri ora usah mikir sok ben lulus mergawe apa. Wong donya niki karo Gusti Allah digawe kita ning alam donya. Selama jeng alam donya kula jenengan mesti ora kangelan urusan dunia. Gusti Allah gawe donya karo ilmu niku sesarengan. Kula nate eling. Tahun kula mutakharrij Pondok Tanggir niku 2002. 2002 niku mutakharrij. Mutakharrij kula kalih bapak kula niku nggih tiyang tani, ibu kula niku dukun bayi. Bapak tiyang tani, ibu dukun bayi. Anggete tiyang sepah, wong wis mondok antawise 9 tahun 10 tahun. Bakda mutakharrij ngoten niku kitab empun dibungkusi napa-napa sowan tengene Abu Ya Hasan. Sowan tengene Mbah Yai Munawir Muslih Allah yarham. Sowan ditangleti, lah kok ngajak tiang sepah niki ajeng napa, Kang? Bapak kula matur, Abu Ya niki kersane Tuhan niki istiqomah teng dalem. Bapak kula niku mboten purun nyebut boyong, Pak.
Kowe nek boyong kok kaya adoh men karo kiai. Kepingin istiqomah ning omah supaya hubunganmu karo kiai ora pedhot. Lah maksudnya apa ning omah? Nggih. Lah terus apa? Kula ditangleti. Kepingin latihan nyambut damel Buya. Kersane pingin bantu tiang sepah nyambut damel. Ngene lho Kang. Ning kene dhisik yo sami dingel-ngel ape boyong niku rada dingel-ngel. Anu Pak Yai niki biayane sing tiang sepah kadose keberatan. Ya wis ora usah biaya wong wis mutakharrij, ora usah biaya. Pokok nek mangan ning dalem, pokok nek apa-apa ning dalem. Wis aja boyong, aja ning omah. Ning kene wae, tapi ngapalne Quran. Ngapalne Quran. Terus kula diceritani. Wis to kowe nek apal Quran uripmu mulya. Soale ilmu karo donya niki digawe karo Gusti Allah niku bareng. Nalikane ilmu digawe karo Allah, niki matur dateng Allah supaya nuturi dunya. Akhirnya ilmu niki dawuh ning dunya, ya dunya ukhdumi man khodamani. Ya dunya he dunya ukhdumi ngladenono sapa sira dunya. Man ing wong khodama kang ngladeni sapa man ni ing ingsun. Ilmu niki dawuh ning dunya. He dunya. Ngladenono kowe donya ning gone wong sing ngladeni aku ilmu. Kula jenengan iki gadah putra-putri sing ngladeni ilmune Gusti Allah. Sapa wong ngladeni ilmune Gusti Allah bakal diladeni donya. Allahumma. Mulane kangkang niku pun lah boten sah mikir iki ngaji sok ben lulus mergawe apa, ora sah. Najan setan niku kadang-kadang iprik-iprik teng ati. Ora duwe ijazah, lulus pondok nyambut gawe apa. Niku bisikan setan. Kula nate diuji nalikane alfiyah kelas sani. Alfiyah sani niku alfiyah 500 sampai 1000. Tahun 97. Kula 97 niku alfiyah sani. 97 niku dipuruki Mbah Lurah teng dalem. Tangkut bapak kula Pak Toha iki mondok ning ndi? Teng Tanggir Mbah Lurah. Lah kuwi ning sekolahe boten. Ya ora duwe ijazah nu. Ya ora. Lah sampe nek lulus mergawe apa, Pak? Ya mbuh karek pangeran ngono. Lah terus iki ana program kanggo dinas sosial. Bocah-bocah cacat sak Bojonegoro dikelompokne diulang nek ngarani investasi skill nek ngarani. Kemampuan supaya dhek iku iso nukang, iso njait, iso elektro. Dadi telu sing diulangke. Pokok sing juara siji, Pak, dikirim ning negara-negara maju, ning Jepang, ning Korea, ning Jerman, ning Denmark saat itu. Nah, keleresan pas kula teng dalem niku Sakban tanggal 15 ngeten iki pun libur sampai tanggal 15 Syawal. Berarti ana 2 wulan. Iki ana pelatihan 2 wulan, Toha tak jaluk supaya ning dinas sosial diasramakan 2 bulan mengikuti pelatihan. Terus bapak ngeten, ya wis le, wong pas wayah liburan wae ora ganggu pondok ngundang melu, kula nderek. Lare Bojonegoro sing cacat kados kula niki dikelompokne ana bocah selawe. Diulang jahit, elektro, kalih tukang. Singkat-singkat ngoten. Nilai tertinggi jebule kula, Pak. Kula angsal nilai tertinggi, terus angsal tawaran rekomendasi kerja di Jepang. Saat niku presidennya Pak Harto, Pak. Bocah cacat-cacat niku lho iso dikirim ning Jepang, ning Denmark, kuwadah dan itu setiap tahun. Kula angsal rekomendasi kerja teng Jepang lewat jalur pemerintah, gajine saulan 12 juta. Bu, pertanyaane, tahun 97 12 juta, cara samangke 45 juta, Pak, padha. Pertanyaane umpama kula niki anake jenengan. Ngapalno alfiyah sani. Karo pergawe teng Jepang, gajine 45 juta. Cara sampean Bu anake neruske mondok apa mangkat teng Jepang, cara jenengan? Bingung. Apa nerusno mondok kok mergawe apa? Bapak kula ngeten, ngene lho Le, sowan. Sowan teng ngene yai. Soale bapak iku luwih percaya kiai timbang pejabat niku bapak kula. Jenengan mboten sah kudu terok mboten. Bapak kula niku aku luwih percaya karo kiai. Kiai iku ketoke guyon tapi tenanan, ketoke guyon bodoni tapi tenanan niku kiai. Tapi nek pejabat itu kadang kaya tenanan tapi bodoni, Pak.
Ketoke yo usung-usung beras ketoke, tapi yo bodhone, Pak. Niku bapak kula. Wis sowan. Kula sowan. Yai sing kula sowani Mbah Yai Munawir Muslih Allah yarham. Kula angsal rekomendasi pemerintah dinas sosial kerja teng Jepang Yai. Kula liburan derek pelatihan ngeten-ngeten kula critake gajine 12 juta Yai tahun 97. Tahun 97. Ini usahane pripun Yai? Kula mondok napa kula teng Jepang. Mbah Yai niki mboten dawuh napa-napa. Piyambake mlebet kamar, beto buku rupane biru. Disalap teng ngajeng kula. Niki Kang serat, kula dikengken nyerat. Kula serat. Iki lakoni ya mulai sesuk Selasa dikawiti. Poso 3 tahun. Ora oleh mangan beras, ngerowot, kongkon ubi-ubian, sego jagung ngoten niku. Kongkon tarku roh ora oleh mangan apa ae sing bangsa kewan. Kula mikir, lah nek ning Jepang rak sushi. Sushi niku rak iwak-iwakan. Iki nek ora oleh mangan iwak, ora oleh mangan sego beras, iki alamat ora oleh neng Jepang. Poso ngerawat 3 tahun, tarkur roh 3 tahun, kula mantuk ditangkoti bapak. Jawabane Yai piye? Le, kengken ngerawat to Pak, kengken poso tarkur roh 3 tahun. Oh, iku berarti kiaimu kepingin kue tetep neng pondok. Wis kekno bocah sing nomor 2 wae sing neng Jepang, awakmu tetep nglanjutno mondok. Kula nglanjutno mondok. Dinas sosial niku apian. Kula mboten siyos teng Jepang. Ditawani alat jenenge BRIS, Pak. BRIS niku alat kanggo bocah cacat kados kula ngeten iki nek dienggo, disepatoni, disandali kaya bocah ganteng mlakune normal. Regane saat niku 24 juta. Cuma kula kengken nebus 95.000. Kula matur mboke, ibu kula, "Mbok, iki enten alat, Mbok, aku ketok ganteng ketoke ngoten. Ketok ganteng. Regane 24 juta, Mbok, tapi kon nuku 95.000 karo dinas sosial. Nggo hadiah, juara 1. Kula disawang kalih mbok kula. Kowe iki jek pengin ganteng to, Le, ngoten. Iya to, Mbok, wong umur 18 tahun mosok gak pengin ganteng. Kowe ora ngerti Le, ganteng sak tenane iku ning ati. Nek akhlakmu apik, atimu apik, ilmumu akeh, kuwi ganteng sak nyatane. Ganteng rupa sikil, ganteng rupa prauman ngono kuwi ganteng sing bodoni. Iki Le nek alat iki mbok tebus, mboke iku ora eman duweke, duwe dhuwit kuno ngemeno kanggo anak ya iso. Tapi nek kowe nganggo BRIS alat iki, terus eneng cah wedok seneng kowe perkara gantengmu, dadak roh nek kowe cacat ora sida Le ngoten. Wis apa enenge? Aja tenan nek nurut mboke aja. Akhire kula mboten bisa ngeten iki alhamdulillah bojo kula ya ayu. Kanca kula sing duwe alat BRIS niki saiki umure 46, sampai saiki urung payu rabi tak kandhani. Oh, ternyata bener mboke. Wong niku kudu sing didandani ilmune karo atine karo lakune. Bapak Ibu pangapunten. Niki ilmu ingkang kathah niki nyebabke derajat niki mudhun. Sing didhawuhke Allah pun jelas ya rafa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Wis to, anak nek disangoni ilmu bakal mulya. Anake wong cilik disangoni ilmu bakal mulyakno. Anake wong pangkat disangoni ilmu bakal mulyakno. Anake sapa wae disangoni ilmu bakal mulya. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 disangoni himmah qawiyah, nomor 2 disangoni al-ulumul wasi'ah. Sing nomor 3 disangoni farohah, kebahagiaan. Bapak Ibu ana anak cita-citane mulya, ilmune kathah, tapi bapak ibuke congkrah. Niki kadang ndadekke himmahe berkurang, ilmune berkurang. Mulane hubungane anak niki tetep ta'alluq karo bapak ibuke. Nek bapak ibuke keluargane bahagia, maringi kebahagiaan dateng putra putrine, insyaallah anak-anak niki bakal dadi anak-anak ingkang mulya. Allahumma amin. Cuma ngeten. Memberi kebahagiaan anak niku aja dimaknani memanjakan anak, menjadikan anak-anak menjadi tufail, anak-anak yang manja. Soalnya sakniki kathah mbuh perkara sering derek parenting modern, sing kaya-kaya anak niki kudu dituruti. Kaya-kaya anak niku ora oleh diittirop, ora dikei kesulitan. Padahal estu Bapak Ibu, orang-orang besar, para rasul, para nabi, menjadi orang-orang mulia lahir dari kesulitan yang diwujudkan oleh Allah.
Onone wong gede-gede, wong nasional, wong sing hebat-hebat ternyata karena mereka lulus melewati kesulitan-kesulitan utawi ittirab. Nah sakniki kadang pangapunten anak niku terlalu dimanja. Apa-apa dituruti, sehingga kadang anak niku mboten siap ngadepi urip. Kalau contohaken Bapak Ibu pangapunten. Didik anak niku padha karo ngumpulke layangan, sak mampune, wayah diudal, kenek diudal, wayah ora kenek diulur. Karepe anak nek kira-kira anak niki mampu dituruti, nek boten mampu boten sah dituruti. Lah sakniki kadang teng Indonesia niki duka pripun? Ana guru nyetot murid. Gara-gara murid rokokan, gurunya nyetot, sing dipenjara niku gurune. Hak perlindungan anak betul-betul dijalani. Ana bocah dikampleng guru sing dipenjara. Hak guru untuk menjadikan anak niki ittirab ngadepi kesulitan mboten enten, Pak. Padahal kula nggih nyekseni awak kula piyambak. Kula niku nate kelas kawan SD, Pak. Kebetulan kelas kula niku wingkinge niku bengkoke Mbah Lurah. Ditanduri kula tasih eling sing garap niku jenenge Mbah Brahim. Ditanduri kerai karo Mbah Brahim. Jenengan pirsa kerai napa mboten nggih? Kerai niku timun sing teng ngandhap niku. Ngoten niku jenenge bocah kelas 4 SD, gremeng-gremeng kraine lho cemolong ya enak-enak ngoten. Akhirnya bocah 4 Pak sepakat pokok nek istirahat ayo nyolong kerai. Akhirnya bocah 4 niki nggayemi kerai enak-enak. Mbah Brahim niki muncul, Pak. Weh, maling ngoten. Lah bocah 4 Pak, sing 3 pinter melayu Pak, melayu lah. Kula mboten saged melayu, Pak. Kula kecekel. Dilapurke tengene Pak Kepala, dijak tengene Pak Kepala, Mbah Brahim niki wangsul, Pak Kepala tanglet kancamu sapa? Lare 3 kula sebut bocah 4. Pak Kepala niku mboten tanglet napa-napa, Pak. Beto garisan sak menten gedene, sikil disebet, geger disebet, jaler kabeh. Jere Pak Kepala pulang hari ini enggak boleh sekolah, besok baru boleh. Kula wangsul nangis, bocah lintune nggih nangis, Pak. Nangis ditangkleti bapak, eneng apa ha kok nangis? Dianu Pak Kepala, Pak. Iki lho Pak tipete tak dudohke kok njaler kaya ngene, geger kok njaler kaya ngene. Kowe mek apa ha kok sampe kaya ngene? Nyolong Pak ngoten, Pak. Nyolong apa? Nyolong kerai ngoten. Bapak mireng nek kula nyolong kerai. Ngejer, Pak. Meruntus. Ndredeg ngeten niku kula dicekel, ceknget. Dibetok teng cagak, ditaleni tampar Pak kula, Pak. Derek kula, mbok kula niku ditekakne, "Tuh, ha iki nyolong kerai. Kok sampai suwengi aja keimangan, sedina suwengi sampai keraine metu aja keimangan." Ngoten, Pak. Gara-gara niku mengajarkan sebuah karakter, Pak. Nek nyolong ku ya elek. Najan gedene kerai tetep elek. Bapak niku langsung tenggene kepala sekolah, njalukke sepura kula, matur nuwun jenengan dedek ndirik apa dedek derek didik anak kula. Matur nuwun. Mboten Pak Kepala niki dilapurke, Pak. Ittirab seperti ini. Kesulitan yang dihadirkan sebagai bentuk pendidikan seperti ini niki ndadekke anak-anak kula jenengan dadi anak-anak ingkang kuat. Allahumma amin. Berarti memberi kebahagiaan terhadap anak berbeda. Berbanding terbalik dengan memanjakan anak. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyata ingkang dimaksud memberi kebahagiaan niku apa wae sing nyebabke rahmati Allah turun. Kados hadis, inna fil jannati daron yuqalu laha darul farah. La yadkhuluha illa man farraha sibyan. Teng swarga niku benjing enten darul farah. Rumah kebahagiaan sing ora iso mlebu kejaba wong-wong sing gawe ayem ning gone bocah-bocah. Ternyata hadis niki wonten cerita wurudul hadis. Asbabul wurute niku ana sahabat niku nangis matur Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula badhe nglampahi dosa." Nangis, badhe nglampahi dosa niku nangis. Ditangkleti Kanjeng Nabi, "Dosa apa?" Mboten ngaku, "Kula izin kalih jenengan, kula izin kalih Allah." Wangsul dalam keadaan menangis karena melakukan dosa. Beberapa waktu malaikat Jibril niku mudhun maringi kabar dateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, sahabat sing kala wau nangis, wungu. Sing kala wau muwun nangis, niku dosane sampun disepuro dening Allah." Kanjeng Nabi heran. Amalan apa
apa sing iso nyebabno dosa kok cepet disepuro? Malaikat Jibril cerita, nek piyambake niki nangis, ternyata putra-putrane niki alit-alit niki sami dolanan teng ngajenge griya. Ngertos bapake rawuh, ngoten niku langsung tangin jegerat, seneng atine ngrangkul bapake. Bapak rawuh seneng atine. Garwane medal, alhamdulillah bapak rawuh seneng atine. Nyenengno anak, nyenengno bojo, banggakno anak, banggakno bojo. Niki nyebabne rahmate Allah turun, dosa disepuro. Duka nek kula jenengan. Ana wong mantuk anak-anake dolanan ning ngarep omah. Dadak bapake rawuh ngoten niku langsung, "Lho, wonge teko, bubar, wonge teko perkara wedi, Pak." Ana anak kok wedi karo wong tuwa dianggap monster. Enten sing model ngoten niku. Lah niku medeni. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 disangoni himmah qawiyah. Sing nomor kalih disangoni al-ulumul wasi'ah, sing nomor 3 disangoni kebahagiaan. Sing nomor 4 disangoni daharan ingkang halal. Bapak Ibu ternyata wakafa bil halal. Cukup dengan halal. Anak-anak kula jenengan sedaya niku mangke dijaga kalih Allah. Soalnya ngeten, daharan ingkang halal niki nyebabke pikiran halal, ati ingkang halal, perilaku ingkang halal. Panganan ingkang haram niku nyebabno pikiran haram, ati haram, perilaku ingkang haram. Riyen niku pangapunten, pondoke padha, kiyaine padha, pelajarane padha, santrine kelakuane beda. Zaman biyen pangapunten santri niku gampang-gampang tuturane. Bareng rodok rene, rada angel. Oh tasih eling mbak kula niku tahun 95 niku perawan. Mbok kula niku nek nuturi gampang. Nduk, nek bar isya, bar maghrib aja geleman ning ngarep omah, Nduk. Deres Quran sinau, nek digondol wewe. Mboten masuk akal blas nek digondol wewe, tapi mbak kula niku perawan niki nurut. Nggih teng kamar, nggih deres, nggih belajar. Lah zaman sakniki, Pak. Jajal anake perawan sampean teng kandhani. Nduk, bar maghrib bar isya. Aja geleman ning ngarep omah, Nduk, nek digondol wewe. Nek jawab yo penak. Yo ora apa-apa to, Bu, wong wewene ganteng-ganteng kok ngoten. Bocah zaman sakniki ngoten. Padahal pelajarane ya padha, kiyaine ya padha, ternyata sing beda napa? Daharane ingkang boten patek halal. Dipun critakaken teng Al-Qur'an Fir'aun. Raja Fir'aun niku nate nyipi. Nyipi kaya-kaya nyata kerajaane niki dibakar kalih nom-noman Bani Israel. Akhirnya Fir'aun niki, Raja Fir'aun niki dawuh ning nggone kahin. Kahin niku nek jaman biyen dukun. Dimaknani dukun zaman biyen. Terus dimaknani dukun rapatek payu, terus wong pinter. Wong pinter rapatek payu dadi paranormal. Paranormal gak patek payu saiki dadi konsultan spiritual. Asline ya padha wae, ya mau beda jenenge. Padha-padha kahine. Kahin dalem Baginda Raja. Aku dek bengi iku nyipi. Kerajaanku diobong karo nom-noman Bani Israel iku maksudnya apa? Oh, tahun ini Baginda Raja akan lahir. Seorang bayi laki-laki dari kalangan Bani Israel sing bakal ngalahke panjenengan. Jere Fir'aun ora mungkin kahin. Aku ki raja sing disembah. Ora iso dikalahke. Lah carane pripun Baginda Raja? Carane bayi sing lahir tahun iki lanang kudu dipateni. Akhirnya Fir'aun iki ngumpulke pasukan perang. Setiap rumah diketuk pintunya. Nek eneng hamil dicatet pirang wulan. Lahir lanang pateni, wedok kayak urip. Ngoten terus keliling sampai sak Mesir dikelilingi kabeh. Ojo sampai ono bayi lahir lanang sing slamet. Niku zaman Fir'aun. Zaman sakniki nggih enten Bapak Ibu ngoten niku nggih enten. Goleki wong meteng-meteng, goleki wong lahir nggih enten, tapi boten tentara sing goleki. Guru-guru PAUD, guru-guru MI, guru-guru SD ngoten niku. Sakniki nggih keliling ngoten. Hawate tilik bayi hawate, digawakno hadiah. Ojo lali sok ben sekolah ning nggonku ya ngoten. Ngriki nggih usum nggih ngoten niku nggih. Mirip-mirip zaman Fir'aun. Lah ngoten niku ternyata ana bayi loro Bapak Ibu sing slamet. Siji ana anake Imron. Imron iki keluarga saka keturunane Nabi Yakub. Keturunan Nabi Ishak. Imron iki orang ingkang zuhud, ingkang gadah ifah, boten purun barang ingkang haram.
Saking wedine niki bayi cilik dilebokke peti. Dikeretne Sungai Nil, bahkan tidak sempat memberi nama. Saking wedine aja sampai konangan kek ning peti keretno Sungai Nil, gak dikai jeneng. Saat niku garwane Firaun, Sayyidah Asiyah niki siram adus teng Sungai Nil, ana peti disangga kayu ngadeg ning banyu mili. Bahasa Ibranine kayu ngadeg niku mu, banyu mili niku sa. Mulane diceluk Musa perkara ditemokno ning kayu ngadeg banyu mili. Niku bahasa Ibrani. Lo wingi keng Papua, kenalan kalau Mas Lukas. Mas Lukas itu menguasai 8 bahasa internasional. Termasuk bahasa Ibrani niku betul, bahasa Suryani niku piyambake nggih ngletek. Ngomong karo wong Israel itu biasa. Kalau tangklet, Mas, makoli yo bahasa Suryani tenan to ora Mas aku ngomong. Nek jawab, kula niku memperdalam bahasa Suryani, Ibrani sampai bahasa Meksiko piyambake saged. Sampai bahasa Arab, bahasa Hong Kong, Taiwan piyambake saged. Niku piyambake jawab, aku ora tau roh ana bahasa Suryani makoli ora tau roh. Oh, berarti dudu Mas yo, dudu. Kula guyoni berarti dudu tenan. Mu niki kayu ngadeg, sa niku banyu mili. Ditemok kalih Asia. Diputo mantuk perkarane karo Gusti Allah atine Musa kalih atine Asia sampun tertaut wa alqaitu alaika mahabbatam minni walitusna ala aini. Dibeto mantuk Bapak Ibu konangan Firaun. Ditangleti, permaisuri itu apa yang kamu bawa? Peti Baginda Raja. Isine apa? Bayi. Lanang apa wadon? Lanang. Nek lanang aturane kudu dipateni. Asiyah niki Bapak Ibu maringi usulan sapa nyono sumben iso mulyakno awake dadi kebahagiaan awake. Ternyata ketika peti niki dibuka niki cerita ingkang sahih. Ditingali Firaun kanggo duduhno kekuasaane Allah, bayi sing diuber sak negara, bayi sing digoleki sak negara arep dipateni, karo Allah ditokke ning ngarepe, nek Allah mboten kersa, ora kuat mateni, Pak. Maksude ora kuat mateni, atine niku ana rasa tresna ning Musa. Niki cerita sing sahih, duduhno kekuasaane Gusti Allah. Sing dhaif nggih enten, cerita dhaif Israiliyat dhaif enten. Dadi nalikane didelok arep dipateni, Asiyah matur, Firaun Baginda Raja nek jenengan wani mateni bayi niki kula pun kadung tertaut ati kula. Kula bakal medal saka kerajaan niki, kula bakal ngumbar-ngumbar aib jenengan. Jenengan ora pantes dadi raja sing disembah. Jenengan ora pantes dadi raja sing disembah. Perkara jenengan duwe aib sing ngertos namung kula. Aib napa? Manuke Firaun niku ternyata sak jendikan cilik ngoten niku. Umpama ana wong lanang duwe manuk cilik ngeten iki pantes napa mboten? Ora pantes, kok jumeneh dadi disembah, dadi raja lho ora pantes. Teng crita niki aja-aja ya wis dirumat wae ngoten. Tapi sing paling bener cerita sing pertama. Musa bin Imran Bapak Ibu diparingi maziyah dening Allah. Boten purun nyusu kejaba saka susuan ibuke piyambak. Piyambake mboten purun nyusu digoleki wong sing gelem nyusoni, kebetulan ibuke piyambak ingkang nyusoni. Metu saka susu ingkang halalan thayyiban. Daharan ingkang ditedha Musa, ingkang dipun dahar Musa, boten enten kejaba halalan thayyiban saka ibuke. Mondoke teng Firaun. 18 tahun pendidikan melu Firaun. Sing ditingali Firaun, tapi tetep dadi rasul, dadi nabi. Perkara napa? Daharan ingkang halal najan mondoke ning gone Firaun. Sing nomor kalih ana wong saka kaum Samiriyah. Inggih punika kaum klan Bani Israel tapi berkhianat. Piyambake sering bantu kejahatane Firaun, bantu sindikat-sindikat penjualan ingkang boten bener sehingga ingkang dipun dahar Samiriyah niki sesuatu ingkang haram. Duwe anak saking wedine karo dipateni Firaun, digawa mlayu ning dhuwure ngisore Gunung Sinai, digawekno gubuk cilik ning ngisore ana banyu mili. Oh, padha dijenakno Musa perkara napa? Ya disangga kayu ning ngisore banyu mili. Gusti Allah maringi ibrah pelajaran. Malaikat Jibril disuwun memba menungso. Ngrumat Musa As-Samiri.
Mondoke tengene Jibril, pelajarane kali Jibril, prilakune ibadahe diulang Jibril, tapi panganane saka bapake ingkang haram niki nyebabno gedene tetep dadi preman. Berarti daharan ingkang halalan thayyiban niki sangat berpengaruh dateng perilaku anak-anak kula jenengan sedaya. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 disangoni himmah qawiyah. Nomor 2 disangoni al-ulumul wasiah, ilmu ingkang luas. Nomor 3 disangoni kebahagiaan. Nomor 4 disangoni daharan ingkang halal. Nomor 5 disangoni muasyarah, pergaulan ingkang sae. Anil mar'ilatas al-wasal angkorinihi fa innal qorina bil muqarini yaqtadi. Bapak Ibu, kula titeni kesuksesane kanca-kanca santri niku ternyata mboten namung keranten ilmune mawon, tapi keranten muasyarah pergaulan. Kula niku sak kamar teng komplek Ampel riyen niku karo bocah Cirebon, karo bocah Kalimantan, kalih lare Bojonegoro, Tuban, Lamongan. Ternyata keranten sak kamar niku dominan bocah Jawa Barat. Lulus keng pondok niku bakulan jilbab. Kula wantuk keng pondok nikah niku ditelepon, "Mbah mergawe apa, Mbah?" "Ya urung ambut gawe." "Lah nek gelem iki aku duwe jilbab dolke ngoten." Oh ternyata kula 2009 sampai 2010 setunggal tahun niku dagangan jilbab. Niku saged tumbas mobil perkara napa? Perkara kanca. Soale kanca kula boyong pun riyin empun gadah modal, kula kantun beto, kantun ngedolke. Alhamdulillah. Oh berarti memang leres kanca niku sangat berpengaruh. Napa mawon Bapak Ibu? Lulang niku regane murah. Tapi nek konconan karo barang sing mulya kaya Al-Qur'an niku iso dadi mulya. Contoh, lulang didamel sampul Al-Qur'an. Mulya panggoke ning dhuwur, diparingi minyak wangi, dicium, terus dibuka tiap dalu, mulya sekali. Perkara napa? Ana lulang konconan karo Al-Qur'an mulya. Enten Bapak Ibu, lulang salah pergaulan. Loro nasibe. Lulang kok salah pergaulan, loro. Napa? Lulang konconan karo guru perbana. Blenger, Pak. Dikamplengi terus. Lah wong lulang konconan karo guru perbana, salah pergaulan deh. Dikamplengi, Pak. Semanten ugi kula jenengan sampai putra-putri kula jenengan sedaya salah pergaulan niki nggih salah. Mulane insyaallah kula yakin nek lare-lare pondok terus lintas Nusantara sami Kempal ngoten niku mereka beda. Kari kanca-kanca sing sekolah mung 3 tahun. Terus tunggal sak kecamatan apa nek dibatesi lintas daerah ngoten niku beda. Santri niki luas. Pergaulane luas. Makanya apa sing ning kono ora ana digawa ning kene luas, Pak. Insyaallah kula yakin nek jenenge santri niku uripe bakal mulya donya akhirate. Allahumma amin. Pun sing nomor terakhir sing nomor 6. Kula niku biasane ngaji niku paling sithik sak jam. Akeh-akeh sak jam setengah. Kula berangkat dipesen ibu kula. Lah wong pondokmu duwe acara muwadaah. Lah kok mlayu ning Rembang iki piye? Kula matur niki pondok sepuh, Mbok, pokok kula kepengin tabaruk, padha-padha bagi-bagi barokah kula ingsil kepengin angsal barokah pondok Raudhatul Thalibin kene Gus Mus kula. Oh iya, tapi aja suwe. Nggih kula ngoten. Kula rada cepet-cepet ngenten iki. Pangapunten, sing nomor 6 inggih punika donga sing mustajab. Bapak Ibu, dongane wong tuwa. Dongane mustajabe wong tuwa termasuk guru. Niku donga ingkang diarep-arep santri, ingkang mangke mempengaruhi santri niki ke depane kados napa? Bu, pangapunten jenengan jawab jujur, jenengan nek ndongakno putra-putrine ngoten niku sedina sungi ping pinten nggih? Ping gangsal. Lah nek ndableke anake ping 8, susuk 3, Bu. Berarti nek ndongakno kapan? Sak kathah-kathahe, aja dibatesi, sak akeh-akeh, aja dibatesi. Bapak Ibu pangapunten, Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an, "Ud'uuni astajib lakum," memintalah kepadaku, aku akan mengabulkan. Kanjeng Nabi dawuh, "Ad-du'a usilahul mukmin," doa adalah senjatanya orang mukmin. Makanya ternyata kehidupan anak-anak kula jenengan termasuk kehidupan kula niki sangat terpengaruh oleh doa. Kula nate ditangleti salah satu mahasiswa saking Surabaya, Pak Yai. Dalem. Jenengan niku resep suksesnya nopo?
Kula tangkleti balik, apa aku ki sukses, Mas? Nggih, Pak Yai. Mboten sukses pripun, pondoke jenengan mandiri. Pondok kula niku mandiri. Alhamdulillah nggih mboten nate ngajokke proposal. Ya alhamdulillah. Pondoke salaf, sami kados niki, pondok salaf. Terus jenengan gadah karyawan kathah. Terus diungkit-ungkit sedaya, Pak. Oh, ngono iki mbok anggap sukses, Mas. Nggih, Pak Yai, ngoten niku sukses. Lah nek sukses mungguh kiai kuwi wong nek wis betul-betul sampeyan manggok ning akhirat, slamet ning swarga, kuwi lagi sukses, Mas. Ngene iki lagi urung-urung sukses tenanan. Ngene iki lagi sukses ning donya tak kandhani. Kowe kepengin kaya ngene iki to, Mas? Nggih, Pak Yai. Ya wis to nek kepengin kaya aku, ganti to. Sampeyan dadi aku tak dadi sampeyan. Nggih, mboten saged, Pak Yai. Lho, iku berarti hasil tidak pernah mengkhianati proses. Sampeyan kepengin ngerti, aku iso ngene sebab nopo? Nggih, Pak Yai. Dungane ibu, dungane mboke. Tak ceritani, Mas. Aku lahir biyen niku normal, Mas. Normal, ya kaya lumrahe bocah-bocah. Terus umur 2 tahun aku pelayon, iki diceritani mboke. Pelayon tiba awak kula panas. Dipijetke ora mari, disuwuke ning ngene kiai ora mari, digawa ning ngene mantri, disuntik tambah mboten saged mlaku. Saat niku Indonesia kenging wabah jenenge polio. Kathah anak-anak kelahiran 79 sampai 82 niku kenging virus napa jenenge polio, termasuk kula. Sampai umur 6 tahun, Mas, kula mboten saged mlampah. Kok jemene mlaku wong lenggah mawon niku kangelan. Kula ningali nyekseni nganggo mripatku dhewe nek jam 2 bengi ngantos sak mangke niku mboke niku nek jam 2 bengi mesti tangi. Salat munajat donga sampai subuh, saurunge subuh aku dilangkai ping 3. Rene mbah donga apa ora ngerti. Cuma sing tak krungu yo ya Latif ngono sing tak krungoni. Iki umpama ana wong ora sak bolone awake paling diarani bid'ah, Pak. Kanjeng Nabi ora tau nglangkai putune ngoten. Tapi ibu kula nglampahi, kula dilangkai ping 3. Kula tangleti, Mbok, eneng apa le? Jenengan iki ndongakno sinten to, Mbok? Yo ndongakno kowe le. Dulurmu 4 le, sing 3 branggah-branggah kabeh. Pak Emboke yo ndongakno, tapi ra kaya kowe le. Kowe iki umurmu wis 6 tahun le, urung iso mlaku, kok jemeneh mlaku lungguh wae kangelan. Pak Emboke ndonga muga-muga saurunge 7 tahun kowe ndang iso ngaji, iso sekolah, iso belajar ndang iso mlaku sak isit-isit. Bapak Ibu alhamdulillah kula cerita kalih mahasiswa niki umur 7 tahun, Mas, aku iso mlaku tapi terantanan. Jenengan paham terantanan apa mboten? Terantanan niku mlaku cekelan ngoten niku. Mlaku cekelan. Terus Emboke le umurmu wis 7 tahun wayahe sekolah, wayahe ngaji tenanan. Lah aku ora iso mlaku to, Mbok. Ora apa-apa, aku wis izin bapakmu. Mulai dina sesuk mboke wis ora nyambut gawe. Khusus ngopeni kowe ngaji karo sekolah. Kula nek sonten bakdo asar dibeto teng Mbah Yai Musa Allah yarham digendong 500 meter mbok kula. Kula nek sekolah teng SDN tenggen kula mboten enten MI ngantos samangke. Teng SDN Mayangkawis 2 niku kula digendong melewati 2 lorong niku digendong setengah kilo, Pak, 500 meter. Tangga kiwa tengen padha muni yu toha ra iso mlaku kok mbok gendongi, sekolah ngaji mbok gendongi. Ngono ki sok mbendang dadi apa ngoten. Kula dibesiki kalih mboke. Aja rungokne. Wong le nek lakune jujur, duwe ilmu, pinter, bener, derajate mulya. Ora usah kuwatir. Wis to, mboke ora mergawe ra apa-apa. Sing penting kowe duwe ilmu. Kula sekolah. Sampai 3 tahun mbok kula niku nggendongi kula niku ngaji sekolah. Jenengan saged bayangke tahun 87 Bapak Ibu, mboten enten ibu sing ngeterno ngaji sekolah anake. Tahun 87. Nggih namung ibu kula sarasan niku. Ora kaya jaman saiki. Zaman sakniki niku anake ora gelem diterke, mbokane ngetek nek ngeterke, Pak. Jenenge macan ternak, mama-mama cantik antar anak. Teng mriki nggih usum model ngoten niku. Nggih. Ibu kula sampai 3 tahun Bapak Ibu. Kula kelas sekawan SD niku pun saged mlampah tenanan, tegen, boten terantanan. Terus mboke ngeten, "Le, kowe mulai sesuk sekolah dhewe, ngaji dhewe. Mlakumu wis tegen, mboke tak ngewangi nyambut gawe bapak. Tapi eling, napa mbok? Kowe iku beda karo kanca-kancamu. Kowe iki istimewa le. Mlakumu beda. Kanca-kancamu ya titeni, sesuk mboke ora melu ngeterke. Kanca-kancamu enggak padha pingin mlaku kaya kowe, tapi ra keturutan. Mulane sesuk nek kowe wayah sekolah, wayah ngaji, kok ana bocah nerokno mlakumu, kowe kudu ayem. Alhamdulillah, padha pingin kaya aku ra keturutan.
Estu kula sekolah pertama, ngaji pertama ternyata kanca-kanca ya betul, ya padha nerokno aku ya guyu ngoten niku. Oh ternyata bener jadi mboke. Sampai sekolah lulus SD. Kula mondok teng Tanggir teng Raudhatul Thalibin niku badhe lulus SMP. 92 niku mawon pun paling alit. Soale wong jaman mondok biyen niku rumaos kula. Lulus SMA lulus aliyah, lulus SMP niku alit piyambak kula. Tapi lulus SMP mun saged maos jurumiyah saat ini. Lulus SMP, kula lulus SD niku masuk teng SMP, Pak. Teng SMP Negeri 1 Balen. Masya Allah zaman biyen ana pelajaran P4 sing kon gerak jalan, kon ngapalno Undang-Undang 45, GBHN kon ngapalne kabeh. Kula nggih nderek. Kali Pak Guru kula mboten angsal. Toha kamu enggak usah ikut. Nggih, Pak. Apalke wae Menteri Undang-Undang 45 GBHN nggih, Pak, ngoten. Akhirnya terus kula niku angsal kelas 1C. Diulang matematika kula nggih seneng agama mboten nate angka 8 mboten nate 9 10 nilainya. Kula diulang bahasa Inggris nggih seneng. Najan sampai lulus isite yo I love you tok, Pak. Nggih sami, kula nggih ngoten, masih sampai lulus isite yo I love you tok, Pak. Tapi nggih barokah. Yo tau belajar akhirnya nggih sering dolanan teng berbagai belahan dunia nggih. Kula nggih nate teng Turki, teng Oman, teng Qatar, teng Brunei, teng Malaysia ora kitungan. Teng Hongkong biasa, dolanan ngoten niku biasa. Perkara yo barokah. Akhirnya Pak, pangapunten, sekolah lagi sregep-sregepe. Kula niku dikendhon-kendhoni karo kanca kula. Toha. Apa, Mas? Kowe kok nek mlaku ngono ki somben payu rabi to ora? Lagi semangat-semangate sekolah Bapak Ibu, dikendhon-kendhoni somben payu rabi to ora? Ngoten niku kula langsung eling mboke. Nek urusanmu karo pangeran, urusan kedadeanmu nyebabno atimu gak penak. Ndonga le. Ngoten. Wis to ndonga. Kula ngoten niku nggih akhire nggih ndonga. Ya Allah, muga-muga sok ben aku payu rabi ya Allah, bojoku ayu, gemati, pinter ngrejekeni ya Allah, perawan ya Allah. Kanca kula ndonga ora ditambahi perawan oleh rondo jere. Lah berhubung kula tasik cilik, kula digelakno karo kanca kula nggih ndonga, ya Allah, muga-muga sok ben kanca kula niki sok ben bojone pesek, kriting, merongos ya Allah. Oh jenenge bocah cilik. Bapak Ibu tahun 2017. Ini kula angsal undangan reuni. Saking SMP niku. Seweneng kula. Kula saged mancal mobil piyambak Bapak Ibu. Kula numpak motor saged, nyetir mobil kula saged. Bagi saya bakat itu mitos. Jadi kok ana wong ora iso perkara, ora duwe bakat, iki jenenge wong males. Bakat adalah mitos. Alah kok jumeneh kula. Santri kula 3 sing wuta niku lho, saged numpak motor. Soale sing setunggal niku suarane kepenak. Nek qiraah pinter, nek selawatan pinter, sering diundang tangga kiwa tengen, sering diundang tangga-tangga desa. Akhire ganggu lare-lare ngaji, Pak. Piyambake undangan njuk ngeterke, Kang sing ngeterne ora ngaji, Pak. Akhire kula jak guyon, kula dukani. Kang, dalem ya. Sampeyan ki lho mbok belajar motor lho ben ora ngerepoti santri liyane. Nek undangan rono numpak motor dhewe jrantal. Yang belajar motor kula ngoten. Lah kula wuta Pak Yai, nek nabrak-nabrak pipun ngoten. Ora ana berita TV, radio, koran kan. Wong wuta numpak motor nabrak ora ana beritane aku. Sing ana berita ku wong normal nabraki wong kuwi aku. Kula mlampah wonten santri nglumpuk, kula guyoni, Kang, bocah-bocah wuta belajari motor mulai sesuk. Nada kula asline guyon, rumangsane santri tenanan, Pak. Dibelajari estu, Pak. Lingkungan pondok antawise 3 hektar niku apal. Dadi nek 2 meter direm, 4 meter direm. Lingkungan pondok apal. Sak desa apal, Pak. Sakniki 6 desa, Pak, apal. Lari wuta niku. Numpak motor piyambak. Mboten nate nabrak, mboten nate. Wong montore niku diparingi klintingan, Pak. Nanti nek numpak motor tindik-linting, wong liya minggir kabeh, Pak. Truk yo minggir, wong kabeh minggir. Dadi wong liya sing minggir, Pak. Dadi diparingi klintingan, terus beleng dipiteki. Wah. Akhirnya reuni. Mudhun kok mobil niku pun disapa. Alhamdulillah sukses kabeh, alhamdulillah ngoten. Kula kali bojo kula anak kula. Kula saking salaf, pondok kula nggih saking salaf. Kula teng Pondok Tanggir, terus bakdo keng Pondok Tanggir sering nderekke Gus Bahak niku, terus sinten bojo kula nggih sami, bakdo keng Tanggir teng Al Azhar, bakdo teng Azhar teng Al Izzah Bedugan. Bedugan niku sing damel Gus Bahak rutinan teng Jogja niku. Dadi bojo kula niku pondok salaf.
Ngertos, dadi ora wani mlaku ning ngarepku bojoku. Takdim tenan karo sing lanang. Dadi ora tau mlaku sak ngarepku mboten. Soale piyambake paham ana 13 perkara sing nyebabno rezekine wong lanang ora lancar. Maisyahe rodok seret. Di antarane sing nyeretne rezekine wong lanang nek eneng wong wedok mlaku ceneneng ning ngarepe sing lanang, Pak. Mulane kok Pak bojone sampean kok mlaku ning ngarepe sampean ngene iki lho, Bu, wong wedok kok cenanan ngeten iki. Jenengan kok guyu ki sering ngoten to Bu jenengan. Lah ngoten niku dimareni. Sing takdim karo sing jauh. Tanglet bojo kula. Bi, sampean kok melampah terus madosi sinten? Meneng ae ta. Aku ki dik biyen ndongakno kancaku elek, muga-muga ora kabul aku. Tak golekane kancaku. Kula goleki kanca kula sing tau tak dongakno elek. Ketemu, Pak. Ya Allah. Kanca kula niku gedhe dhuwur, ganteng gedhe dhuwur. Ngoten niku lho gandhengi bocah wedok, kriting merongos ireng, Pak. Ya Allah. Sampai kanca-kanca ngono tanglet, "Piye apamu, Mas? Apamu piye? Iki ngono bojoku ngoten." Ngono cek dilokno. Lah kok ngono ngoten. Kula dibesiki, "Gus, ning apa, Mas? Ki biyen bapakku duwe utang karo bapake dhek, Gus. Lah terus nek kepengin lunas, aku kon ngrabi anake ngoten. Berarti kowe tumbal utang. Ora apa-apa aku. Sok ben menawa umure ra dawa, mati terus kowe rabi payu sing ayu aku." Doa usilahul mukmin. Doa adalah senjatanya orang mukmin. Bapak Ibu 6 rangkaian tobakoh niki. Himmah, ulumul wasi'ah, farohat kebahagiaan, terus muasyarah ingkang sae, panganan ingkang halal, donga ingkang mustajab. 6 hal niki mboten saged setunggalan-setunggale niku terpisah. Kudu bebarengan dadekke anak-anak kula jenengan sedaya dados anak ingkang sholih-sholihah sukses barokah Allahumma amin. Niki sedaya kula kutip saking keteranganipun Syekh Ibrahim bin Ismail Az-Zarnuji teng kitab ingkang sering kula jenengan waos inggih punika kitab Ta'limul Muta'alim bab kaifiyah tata carane wong golek ilmu utawi santri. Nyiapno himmah, nyiapno ilmu ingkang kathah, nyiapno ayem atine dados mondok niku yo kudu happy. Terus nomor 4 kudu muasyarah ingkang sae, daharan ingkang halal, terus donga ingkang mustajab. Niku ingkang saged kula sampaiaken, mugi-mugi wonten barokah lan manfaatipun. Nyuwun dedonga mugi-mugi kula nggih angsal barokahipun pondok leteh punika. Soale kula tiap malam Selasa nggih ngaji tafsir Al-Ibris niku karangane Mbah Yai napa Bisri Mustofa niku nggih kula sering waos, sering kula padokaken kalih Mbah Yai Misbah niku sedulur tapi pola pikire kadang boten patek. Istilahnya umpami diiktirotkan ngoten digabungkan sae. Dados kalih-kalih kula waos niku saged dipadukan dadi sesuatu ingkang istimewa. Nggih, mugi-mugi wonten barokah manfaatipun kafana bihadza ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.